dua. Gantian, Mbak Pri, Mbak Pri. Cetak tin, sak jeni hati, kata nuntur, saya merahati. Mau salah nih pas coba balik nih gen enten-enten mau coba ya gen balungan ya coba ciro lu ya yuk kendangi lah wong kancane donah kok lembunan gede lembunan cilik malah ulat-ulatan ki piye to. Ya. Saiki bunan gede karo bunan cilik dhewe. Yo kendangi Mas Didi, Ben. Tanggung jawabe. Yo. Aku ora nyalahke ning ben digo membenarkan rungono kupingmu lho Balung. Ayo sing benang dirungoke kupinge. Wong loro tekane ora bareng ora akur. Jum-juman rokok kok paten-patenan iki. Rokok sabos kok mandeg ning nggon bunangan tok iki. Par dadi bakul rokok ya. Itu kok Balungan. Anu benang gedhe ora benang cilik. Ngrungokke. Yo, Mas Didi, yo, Ciro Luya. Ini saat dulu ini gue nuduk, aku harus takon, Bang Surono nganggu cangkemu. Wis, apal rung? Pun apal? Yakin? Nek salah ra nopo brojo lho. Wis cilaka iki wis. Yo. Yo Mas Didi cilok lu ya. Iki panelise para pembalung-pembalung. Piye kanca-kanca pembalung sebagai panelis bener apa salah? Salah. Wis ora nampa blonjo wis. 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 Lah. Aja kereng-kereng ta, Truk. Lah. Nek latihan sambat ora iso, pilih lido tampa, tanggapan jobo. Neng gue nek ditakoni wapal apa ya coba gue neng dur siap siap yang ini kita tanya nih kayak yang ini ya maklum wis mandula mandula pengrawite tadi ya perlu perubahan nih perlu perubahan neng nek perlu rasa dilanjutkan sih dilanjutkan yang lain lain wae aduh sing tua dipiye ya
Ya ora. Coba iki mau coba. Sing nek bareng kan ora ngerti salahe. Coba saiki khusus nggon saron karo peking. Mudar lah. Itu tak ada kemelinding kan. Saya sing rambutnya dawa kuwi. Juang gak karo klecam. Yo. Iki balungan karo peking lho ya. Yo Mas Didi. Ji lu ya. Iya. Mangsaku kok rek. Ya. Ya, saiki ora iki mau lho kabeh do nyambut gawe kok kempuli ora muni ya. Saiki jujur kanca-kanca jawab panelis e, kempuli iki mau muni apa ora? Mungel napa mboten? Mboten. Lah piye? Tak coplok 300. Coplok kok kempule kok sik kurang dikon kok ngoyak ae. Ya saiki balungan alon-alon kempule sing banter yo kendange ji rolu yo. Ela. Aku iya. Iya, gue mesti titis sing mangan mukeh dhewe sak rombongan kok. Nek dibatin karo Diki. Wah, opo entek ya. Sik. Coba saiki aku njaluk ibu-ibu genti. Ni nen na ni. Ya, dikobak lho ya. Iki ibu-ibu lho. Ora nabuh ning nganggo tutuke dhewe lho ya. Sapa sing ora akur berarti mau ora sehati. Ya, sik dirembug sik. Yo, 1 menit. Ya. Yo kanca-kanca ngadati ya dadi panelis ya, Cak. Iki khusus ibu-ibu lho, Lek. Iya. Adewe melu ora. Ya ora. Lah iki nek engko bagaimana dhewe? Ha nggih. Kowe termasuk apa ibu apa bapak engko? Dhewe bagian pokoke anggone ndok. Adik ya ibu ning bubruk. Yo, kok siap? Golek emi sapa banter dhewe tuk bonus. Bon siap. Yo. Siap. Ji ro lu ya. Se. Kowe iki arep nganggo nut apa nganggo? Mama. Dijelaske. Loh, cinemo, lulumonem. Lulumonem lalu. Siap. Bon siap. Wes dikumpang aja, ini di streaming loh. Wah, wes. Ya, bon siap. Jiro lu ya. Orang kanca wah elok tenang sindene sleng ya calon dosen yai lah kok pas gon
jinem mau kok mau melongah melongah ni. Dewi, pribon Dewi. Oh jah, ya, kita ni kekompakan yang ini. Eh, yo, segi bagian ni, lanang orang itu orang ni ya. Ya, we, boleh jinem apa? Jinem ji. Anu ya le, cakapannya rambut titilah. Dai nganggo apa? Oh, ora apa-apa. Apa kabisane kak dhewe-dhewe kok. Ya, sakaremu iki jene kanca-kanca nyambut gawe yo ngene iki. Ya, Ji Roklu ya. Oh, ora akur ngono. Tenang lho, mungkin lanang iki kok lek rasake iki. Wong loro kok. Iya, saiki sampeyan tak kebebasan mang duet berdua napa mawon lagune. Apa lek, lagune lek. Sing kira-kira kowe iso wae ngono nek ora ndak lek rekoso aku. Tau. Jalan. Jadi timbek satu kesatuan saling melengkapi duit tunggal kok. Iya, dene lho rungono cah duit tunggal. Dewi loro tunggal iki ora pas dadi. Wong loro ora pas kabeh. Ayo jas aja gawe lingseme Mbak Yu mun kok wong ayu. Napa? Lagune napa? Sragenan nggih. Iya to, sragenan. Okay. Apa Lek? Loro ati dua? Ya boleh. Loro ati loro. Nggih. Mongko loro ati pisan men pulih angel nggih kok loro ati loro lho. Nah iya. Iki nek pundutan lagu Lintang Asmara. Oh nggih. Oh niku bagiane sing sinden nom-nom ngoten niku. Terus garwane wong liya bareng. Kok lagu rena-rena. Mulai ya do bojone do minggat nang seneng gawe bojone liyan ngono. Lagu niku napa, Mbak? Larati dua. Ya. Monggo sesarengan Slang Group. Monggo. Aku tak ngon melu ngrungokke. Larati dua. Apa bojone ora bali
dewa dito saya nyoko aku ingin roti tresno ternyata ni seliramu ngerani hati hati tatu wes rapi Murati sojoko Japri nolan wengi kali ojo ngelarani hati wah gaya seragen niku mesti renyah ngeten iki Mbak nggih wah jangan tenan wis nyemangati nggih gayeng Pak gayeng bijing nanggap nggih niku seragenan nggih nggih wah elok-elok. Ora marake nglentruk, pokoke marake semangat nyambut gawe, marake semangat. Nah, seragenan menika. Sik, iki seragenan iki sing lawas ya nek sing apik lho. Kenapa? Oke to. Ora kembang rawe wis. Mbak kembang mangi wis ta? Sambel kemangi sampun. Kembang rawe? Dereng. Nah, ya seragenan to. Seragenan nggih. Yo, Mas Didi, yo, Co. Kembang rawe, yo. Bang Rawe, ya. Kang Kapici. Yo, Mbak Pesek karo Mbak Rizki. Nggih. Okay. Bang Rawe. Bang Rawe, Mbak Pesek karo Mbak. Yo. Asik-asik. Jaran rasa merah karuan susu ronda rasa merah kesepa kui sing paling bergisi Sik, iki tak komplain iki. Lah pripun? Mau susu jaran wis, susu apa ngono wis. Mau ngene piye? Kula nggih memarketing diri saya sendiri wae. Iya, iya, iya piye? Susu kuwi sing paling bergizi. Lek. Mari gumoh. Ini tanpa resiko niku kok. Iya. Yo, lagune nggih. Nggih, Mas. Monggo. Yo. Yo.
ceritane. Pokoknya anggar seragam ini sini ini masih gumyak. Gitu lah. Gitu. Gayung nyenengake. Niku wau rak kembang rawe nggih, Pak. Kembang rawe. Iki arta duetke terbaru. Sinten? Mas Rifki. Rifki karo
Mbak Pesek. Oh, Dok Pesek, ayo duet. Duet terbaru. Nah, wah. Lagune manis. Iyalah. Eh, tenan iki. Mboten lintang asmara, Bi? Hah? Mboten lintang asmara. Amun dutanipun lintang asmara kalau mau wonten. Oh, enek ya. Wonten. Ya wis. Ingkang terbaru niku. Apa? Lintang asmara. Bisa karmo apa wis ngono. Nggih. Aku lintang asmara, terus enek gubuk asmara. Aku duwe kemben asmara. Wah. Oke ta. Bangsa asmara-asmara ini nek ucil iki wis nyiapke lagu asmara nggomo. Duh. Kancaku anu gandeng sesuk enek wayang pomahan, kanca-kanca tak kon anu gawe lagu siji-siji. Sesuk tahun ngarep iki enek eneng ngopo? Eneng ide sing dalang kudu slang grup dhewe. Yoga sing iso mayang, kon mayang kabeh. Weh. Apa nonton wayangane Mas Yono ning Bunang Cilik. Mung njir, mung njir. Yo, monggo Mbak Pesek lintang asmara ya keneng. Wis manut aku. Lagune werna-werna e. Engko nek aja lali lho, Mbak. Engko nek pas pripun? Terakhir-terakhiran mengi diaturi solawatan gini. Oh gih, siap. Niki mengi kula aturaken pas lagu solawat kula aturaken kalian Abah Sarip, kalian Umi, ingkang wonten Nurunda Pondok Ipun, mugi tansah wilujeng ing sami kula menika bapa guru kula. Nah, yeah. Ya nak, yeah. Duk Pesek karo Rifki, lintang asmo, duo padasan, apa? Duo padasan, duo padasan, wah, kih, demenak KPI ini, wah, iwang lanang, ibu nak norien mas, deh, bola balik jari ini rapaitan yang kalau res kemah nyampingnya mas. Jadi lo ini malah ngerogoh. Ada yang saliro ada yang busonnya di benaknya kok orang keras. Ada benaknya jari apa ada wudhu ya le. Jendengnya uang. Kabarnya pengen rau. Pun siap? Iya. Ya monggo. Na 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 na. Aku mbiyen nate kondo nyang siramu. Ojo enggal enggal ngomong tresnamu. Ngelingono yen aku lawan sliramu. Lagi tepung telung dino kepungkur yang lalu. Dong teng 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 dong teng dong dong teng. Aku nek spontanitas iso. Aku mbok nyondro kowe ya iso. Pripun, Bu? Dalu niki pesinden sing ayu dhewe. Sing asmane diajeng Yayi Mboyo Lali. Oh, ayu-ayu ning mung siji. Mbak Apri kaya widodari. Yen lek men kaya tukang selep mburi kuwi. Ya. Iki ya mung improv. Iji. Ya sok kapan-kapan tak gawe lagu kamu berdua. Sepasang yang bahagia. Wow. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Ya, cedek jan. Iki mau lagune wis werna-werna. Cih. Nah, iki lagu sing paling utama, ya ta. Diaturke karo Pinanganten lan uga diaturke karo Ibu
Sumarni, Sumaryanti, Sumar Muryanti sekalian para putra wayah karo Mas Muhammad Sodik Nugroho sarjana akuntansi lan Mbak Ersa Saskia putri Maharani sarjana kedokteran to Mbak Saskia selawatan nika diaturke Abai Sarip ya pun siap nggih catet nggih coba deningane kaya apa salatullah salamullah ya nah pun go mulai nggih ji ru gabu Mas Salatullah salamullah ala toha Rasulillah Salatullah salamullah ala yasika di masjidin Kata elingo ora pira rasa piroma yo bareng sedaya selawatan seru sholatullah salamullah ala rasulillah sholatullah salamullah ala yasin base Salatullah salamullah ala ta'a Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin Habibillah Panggilan nekam moho kuasa gelem orang bakal tigo Salamullah ala toha Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin Habibillah Rupa anegarita Jawa Roda papat rupa manungsa yang lalen apa maneh nyinden
pakan ning kereta Jawa rodo papat rupa manungsa cucukane omahku tanpa kan tanpa kloso sholatullah salamullah ala toha luwe mulya yen ana ing swarga dicawisi kapur babut 70 widodari sholatullah salamullah ala toha